Asia Panjang. Asia Panjang Umur. Mungkin gadah kulon lingkune. Sabar. Gadah tok. Ibadah tok. Kang. Napa mawon sing didhar kok saged awet. Ya suwun. Ya mak pokoke laku wae. Sayur. Iwak-iwak ki moh. Oh, ikan karen moh. Pok iwak segoro ki ya semoh kabeh. Jalannya lah. Oh ya betul. Ya guys, sama saya di sana guys, itu di sana sama Bu Pranti guys. Bu Pranti di belakang, mama saya di depan. Guys, ini saya lihat pakai mata saya ini mama saya deket, tapi kalau dilihat dari kamera agak jauh ya. Deket guys. Lihat di kamera tapi jauh kalau dilihat dari kamera. Ini deket banget, dari penonton. Yaitu saya guys. Itu Bu Pranti juga nyoting guys. Pakai HP. Kalau saya pakai kamera kecil, kalau Bu Pranti pakai HP. Bu Pranti ini bikin videonya itu semangat ya guys. Iya. Semangat banget kalau bikin video. Ini Aska, ya kak? Aska ke rumah Canggah. Ke rumah Canggahnya Aska. Yuk, sini yuk. Mbak Ayu IP. Mas Broto. Kak, yuk kak. Gili. Nah, sini nak. Silakan. Nah, ini Aska berkunjung di rumahnya Canggahnya. Alhamdulillah seneng panganan. Seneng. Enak ya? Enak tak? Iki manggil lek cah. Gebuk kang gabung. Manung sik rene rong grup. Nggih. Bisa grup wis dina kok ngono kok mek iki. Iki montor limo. Nggih. Lah grup saan peranaan to. Itu namanya matahari kaya? Heeh. Namanya matahari kaya itu pokoknya. Sesamnya namanya. Kamu suka ya kaya? Suka itu kaya. Suka. Suka enak. Aska makan matahari di keker ya Aska ini. Iya, ini jajanan zaman dulu Aska juga suka ini. Jadul. Iya, zaman jadul di keker ini ya Aska. Nah, anak Cino. Anak Cino katanya mbahnya anak Cino namanya Canggah. Nggih niki Canggah. Canggah nggih. Oh, ngoten nggih. Wong buke niki bapake Putu, niki Buyut. Oh, niki Buyut. Niki dadi ibunya Aska ini Buyut. Ini Aska ini Canggah. Canggah. Nggih. Lha panjenengan berarti 110 langkung mbok menawi yuswanipun panjenengan. Yuswanipun 110 langkung nggih. Panjenengan. Kok nggih pinten kene 100 sing nggih langkung. 100 langkung nggih. Nggih, leres paling pinten-pinten nggih 100 langkung. 125 kira-kira nggih. Canggahku 11 opo? Oh, Canggah 11, Mas. Oh, Canggahnya sudah 11. Berarti dadi cucunya 11. Katipah piro katipah sing nang omah iki. Nang Jati loro Canggah. Anake katipah. Nggih. Sing nang Jati kuwi wis gedhe yo, Mas. Sing dalem kuwi apa lho, Mas? Jadi Canggahnya. Iya, saiki Canggahe. Iya, Canggahnya berarti sudah 11 ini. Nggih. Kuliah pe jeng kas rapi pada dicicit. Mbah siapa itu? Mbah Seringah, ya. Canggahnya Aska ini Mbah Seringah ini usia 125. Sekitar 125. Canggahnya zaman 11. Iya. Zaman landi sampun anu Mbah. Oh, sampun. Cuma pun landi. Anu Cina nu kuan ten mayangan, Cina nu kuan ten gambar sumerep kula. Mulai noko ngriki, mulai ngriki. Zaman PKI, Mbah. PKI setan nggih. PKI ini enggal nih sudah nggih. PKI niku kan sudah gangsal nggih. Panjenengan sampun anu niku nggih. Oh, putuak. Nggih.
Zaman Jepang. Wah, sekarang anakku rumantas karek loro. Oh, aten. Di karo katung. Boten. Bapak Cina, gambar Cina maya. Nggih. Kula pun enten pun tuwa. Nggih, nggih, nggih. Kula tuwa nggih pun anu, genah. Nggih, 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 nggih. Zaman Londo pun ageng ya. Nggih, zaman Londo nggih. Tapi Londo. Pun kan mundang dereng to. Dereng kula kelahiran 64. PK daman anu niki 64 iki daman PKI niki 65 to. Gestok. Gestok nggih, gestok. Jaman gestok iki. Pun tuwa. Wong niku aku iki makene iki. Nggih, nggih. Pun nak putu-putu. Oh, sampun wonten putu nggih. Siapa gestok sampun putu nggih. Wah. Nggih, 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 nggih. Nggih ya termasuk Mak. Rahasiane pun napa, Mbah? Rahasia urip. Rahasia panjang umur. Mungkin gadah pulang lindune sabar gadah tok ibadah tok le anu le makanan napa le le daran napa daran napa kang napa mawon sing didar kok saged awet ya suwane ya sepoe laku sayur iwak-iwak iki mo ikan karang mo kok iwak segoro ki ya semua kabeh semua ikan mboten purun nggih rayak-rayak menukar rumah malah kulupan-kulupan nih kuburan ya kulupan lu seneng oh seneng kulupan remen ya kulupan tenang seneng di gudang barang mah seneng oh di bawah gotok-gotok geneman tapi le unjuan apa? Jahe unjuan apa? Unjuan lah jahe toya petak oh toya petak iya toya petak aku teh ini teh lele oka-oka. Nggih, mboten sae niki nggih, mboten sae niku nggih. Ingkang nggih toya petak niki kang sae nggih. Petak sae. Nggih. Ora sesataten gae. Rataten gae. Nggih, petak mawon. Terus namung kalih niku kalih kulupan. Nah, sini kan lho, ini lho wejangannya canggah ini lho, kan Mbah Canggah lho. Napa jeneng ngarane apa ya? Lah canggah ya askal lek bae apa? Ya buyut. Buyut nggih. Canggah. Nggih nggih nggih. Canggahe ngaturi jenengan apa nggih canggah nggih. Nggih canggah. Canggah. Mbah Canggah. Mbah Canggah. Mbah Canggah. Nggih. Nggih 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 nggih. Tak lek lawuh napa lek lawuh lek panjenengan lek. Lek sayure damel kulupan. Tempe. Tempe goreng ngoten. Lek anunipun. Lauk lauipun napa? Cel ngono aku. Mbak atas kena aku demen napa. Payek. Oh ngoten. Mboten damel lawuh. Tempe goreng, tahu goreng. Mboten. Mboten. Enggak seneng goreng mung tahu goreng aku. Nanteng iki. Berarti namung sekul kalih kulupan niku nggih? Nggih kalih jangan iki jangan. Jangan. Luwe nggih kurun kawal. Oh. Kowe gitu wes kulo demen. Lah nggih pedes-pedes tak sekian nggih, pedes-pedes njenengan. Sambel. Sambel ampun mboten kiat, sambel. Sambel nggih, purun tak sekian. Sambel cok. Sambel pecel, sambel pecel enak ya. Sik tegas nggih, Mbah nggih. Lah nggih digodhog nyunyut ta. Nyunyut. Mulai awal ta mriki panjenengan? Nggih. Taun pinten? Dalem yo cikal bakal aku wis nang kene. Oh, cikal bakal. Ujar. Acek duwe anak. Yo nang kono di anak sito ndak gelem ngenger. Omahku. Omahku yo cari kono lho. Nggih. Cet meteng tuwa are bayi diboyong rene lekas ngeris. Nggih. Burung bayi cet lekasnya. Lekas are nyato bayi metu. Nggih. Dadi anakku iki kabeh sing sito nang ora ndak gelem ngenger. Nggih. Nek mulai dino mulai. Nggih. Anak wis 6 iki. Anu, 7. 7 nggih. Kene 7. 7, putranipun 7. Wo 8. Wo ngoten, sing nyekar teng mriki 7. Nggih, 7 nggih. Teng mriki nggih tilas tunggil jalan. Oh, ngoten nggih nggih. Lah ngono to. Lah nggih. Men aku lak seneng. Nggih. Bae seneng kan. Seneng lho, Mbak Angga. Makan iki lho, bae seneng. Tasik pesaben. Yo lak rumbuk guritang yo sak sik yo karecok. Tegalan. Ya masih guritang kuwi. Tanggurane napa niki? Iki berjagung. Lah iya lak kuwi pilih iki jagung lanang. Oh nggih. Jagung lanang karo wedok sing wedok tak dol. Oh ngoten nggih. Iya lek anu iki. Lanang wedok niku dos. Lanang wedok sing ndi, Pak? Celarik ngene lanang, cepatang larik wedok. Lek bedane dos pundi? Sak jagel-jagel.
Wah. Lah bedane dos pundi? Lanang wedoke. Lah ya mbok ya ono kang wae pemerintah iki. Oh, ta lah wedok tak saged dipun tanem wonten ta? Non. Lah wedok tak saged ditanem malih napa? Mboten. Iki ditanem ya di jade. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Saking tanem niku mandi. 500. Nggih. Oh, berarti mundute sak jangkle. Sak jangkle ngono ya ndak sumput, pangga sumput jagung biasa. Oh. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Nggih, sampun monggo. Dedek tak mentuntun, bae. Caget ta. Nggih. Sing asek opo iki? Ini mau melihat kebunnya Mbah Sarni. Mboten napa-napa. Resik ngeten lho, Mbah. Dum-dum dunjumane pira-pira ngono. Ngono ka ya sik tak garap. Nggih, digarap mawon nggih atuh. Nggih, damel anu. Wong sitok cemene-cemene. Nggih, damel aktivitas damel. Nggih. Dapur kan. Aku. Oh, napuke srintil lho, Mas. Ini canggahnya Aska ini umurnya 125 tapi masih melakukan aktivitas.